ngembara ing awang awang langut bebasan tanpa tepi nara basing mega mubeng miteri jagat ngulandara ngembara ngunggahi kanca-kanca alumni alhamdulillah rawuhipun pun dipandhegani menika dina Tati. Nah, Bu Ngatini matur nuwun. Ketungkul ngumbar gagasan sate makinawa ngimpi ning titik kok petrok Pak Duko iki ya ampun. Mas Pratomo nderekkeun kanca-kanca alumni Bunda ing sampun bucal-bucal rawuh. Dasar ayu masih kenyo tanku siwa ndak caketi aduh mesem sepat madu nora rontok dak gandeng malah guyu kangge kanca-kanca alumni pokok nggih diteruske kabar-kabaran. Kini aku kok ora iso ubyang-ubyung kuwi yo jangan do pirsa ki ambak. Aku menarang pas kono kruyuk-kruyuk aku ngarit dadi pas rane ngomah. Pokoke aja dipedhot le pas seduluran. Nomor WA milik saya jangan dihapus ya.
Sapa ngerti kanca-kanca nek ana sing ewuh, kuwi gak aku ben iso teko tenan. Jebule ya nek guyub ngene iki ya apik ya. Mergane kok bar ditekani aku dadi niki. Ki malah kanca-kancane sing takon, "Lho apa ya pawonmu kowe wis adem ngurung?" Pisan kuwi urung mulih wis tak tinggal nyambut gawe. Bot-bote wong wis dikae dhisik ra ya ngono kuwi. Nggih, niki alhamdulillah ingkang rawuh banyu mili. Kawis tinggal menika Mas Parianto kaliyan Ibang Inun kagungan srawungan menika sae. Dados ingkang rawuh alhamdulillah kathah ingkang paring donga pangestu. Matur nuwun ingkang kanthi sanget kapurba kawontenan papan sampun kula hitung. Alhamdulillah. Lah ya bot-bote Mas Parianto ku ya ngerti kahananku. Dadi mlane eling ngekek iki 3 sasi kebungkur. Kayak wis entek. Kayak iku nek kanca-kanca mulih ta masa bodho tak sangone karepmu. Arek ora ya karepmu. Lah wis tak nggo nambeli nggonku wingi. Katon bunga kenyong kang pindho sari puji wane kabeh mau amung ngimpi jageti aduh mesem sempat matu nora sronto dan gandeng monggo padalang Jawa Sarta langkung rumiyin lajeng menika pun tenggo kanca-kanca alumni. Niki kanton nenggo Pak Supriyanto. Matur nuwun kalian menuk pun dugi tren niki menuk. Menuk urung teko. Di absen nggih. Engko nek wis nglumpuk gek dikopi kok. Besok tibane nggone sapa iki? Wingi nggone Pak Supri, gek nggonku, gek nggone Pak Mariadi. Di Longkas. Bar kuwi gek nggone Mbak sapa kuwi? Ali. Utu sing penjahite Mbak Mbak Purwanti. Gek nggonmu kapan? Besok. Napa nggone Pak Martin pun? Ora Pak, maksudnya sing digawe lho Pak iki. Kapan? Waduh kok iso-iso. Duh, monggo prayogaken. Katon bunga kenyong kang pindho sari
Tanggap ngimbing atur Bapak Ibu ingat ben rawuh.